Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya busra hadza ghulam fa asarruhu bid'ah wallahu alimum bima ya'malun. Ayat 19. Kola ngucap sapa penunjuk jalane rombongan sing do perjalanan jauh niku wau utawa ya waridahum sing ternyata isih ana turunan nasab saka Nabi Syuaib. Jenenge Malik bin Za'ra al-Khazani ini. Malik bin Za'ra al-Khazani. Ngucape dheke ngeten, ya busra. Lafate ya busra. Ya tafsire ngono bejo kemayangan, nek iki tetep bejo kemayangan. Lafate ngono kuwi. Nek mburi kae lafate ketiban daru. Ketiban daru. Nek Arab ya busra. Nek ditafsiri secara kalimat grammar ya kalimat tata bahasa ngono ya ae tegese ya ashabi he sahabat-sahabatku he rombonganku ngono. Bejo kemayangan tenan nek iki ternyata jero sumur ana bocah. Dadi he kanca-kancaku he sahabatku bejo kemayangan iki golek banyu nang jero sumur ana bocah. Waqala ngendika sapa al-A'masu Imam A'mas innahu sak temene utawi kelakuan iku dangan ngundang sapa imra'atun siji wong wadon sing rombongan kuwi ismuha kang utawi jenenge wadon
iku busra. Malah ana pengendikan saka Imam Al-A'mas ngerti nek ning sumur kono ana bocah niku salah siji wong wadon rombongan niku istilahnya diundang karo Malik bin Za'ra Al-Khazangi kuwi. Ternyata jenenge wong wadon salah siji wong wadon rombongan iku Busra. Mula terus ya Busra. Diceluk ngene iki ngendikane Imam Al-A'mas lah ya banyak sekali toh tafsir-tafsir tentang sejarah iki niku kan banyak banget. Nek awake dhewe ya weruh ngono kuwi langsung bengok. Ana bocah mbok netul kiyem iki. Wet ngono terusan. Waqala lan ngendika sapa Asadi Imam Sadi. Innahu sak temene utawi kelakuan iku nada ngundang utawa innahu sak temene utawi si Malik bin Za'ra Al-Khazangi iku nada ngundang sapa dheweke sahibahu ing kancane Malik niku wa ismuhu lan utawi jenenge kancane iku Busra. Nek menurut pengendikane Imam Sadi si Malik niku ngundang kancane karena nginjen jero sumur ana bocah terus ngundang kancane sing kancane niku jenenge Busra. Busra manggung kono. Aku rawani nek omong kuwi ya. Sing ra ana wong iki wae. Niku Pak Busra ya ana. Apik lho jenengan Busra niku apik wong maknane istilahnya bunga seneng kok. Busra niku maknane bunga seneng. Ini Busra. Ya oleh berkahe jeneng ngono kuwi anane mung guyu ra ndedit kowe guyu. Wong berkahe jeneng onak-onak ke bojone yo gusang guyu. Oleh berkahe jenenge Busra niku bunga. Seneng ana sing nafsiri bahagia. Busra. Nek bisara kuwi maknane bebunga. Beda niku nek bisarah iki bebunga. Lha niku nek bebungah niku maknane werna-werna. Maksude wujude werna-werna bebungah niku. Nah, ibu-ibu ya pas ulang tahun dikei bebungah kae diterapi ali-ali 2 gram. Kuwi jenenge bisarah bebungah. Jam 12 bengi kae digugah. Mat ulang tahun ya yang. Wah, Nepal. Yang Yung. Sikik dhewe muni mat ulang tahun ya yang ki tangane dicekel. Terus drijine diklamuti.
Maksudnya iki nggo gawe licin le ngleboni cincin. Lah pikirane. Wong karo nggo gawe licin le arep ngekeki ali-ali kok pikirane wong tuwek wae. Aku cekak. Aku iki bebungah namanya. Nek wong wedok seneng banget bae setengah karo tengah gram, 2 gram. Golek sing rada gedhe, kayak nggon jentik. Paling yo drijine wis gedibel-gedibel kok. Tobat. Mbiyen ya wangun kae lho kuwi ya. Awong nome ayu apa iki ketok. Ketok. Utawa nek bebungah nek wong lanang kowe tukoke gethuk kowe. Kuwi jenenge bisaroh. Kowe nek sing sepuh-sepuh ki esuk-esuk wedang teh sandingi gethuk wis bisaroh. Wis dikeki bebungah. Ya serasa sing mewah-mewah karo 76 wae wis. Ning ya ora tau ana ya seprene wae ya. 76 kowe ya ora tau. Ngono ki nek domongi mah omong muni. Wong aku ra udut. Lah wong ngekeki wong liya kok ukur dheke. Ah sampean iki ra udut, ra jajan, moh iwak. Lah wis iki ora sida ngekeki kok ya untune entek je ukuran ngekeki wong liya je terus jenengan. Jenengan ra udut ya ora ngekeki wong. Ra tau jajan ya ora tau jajake. Moh iwak ya ora ulung-ulung. Lah ora ono enteke kok ya modele. Gek dhokoke mengkur bayem dikeki banyu karo gula Jawa piyur-piyure uyah. Nggodhog bayem kei gula Jawa irisi brambang dikei salam piyur-piyure uyah. Wes. Hobi karo senengane jenengan kok ngono kuwi yakine roh pingine nek ngekeki wong ya kok ngono kuwi. Wes ora cetong. Tobat. Mula ya bener sugih ra elok-elok. Lah awak dhewe le mangan ditekak-tekak kok ngono. Nek ndalil wangun urip ki ora boros. Gemi. Sesuk pemburine iki butuhe akeh lho ning ngono iki. Sing jak omong sing kandha sapa wong sesuk kowe mati kok. Senengane kok. Lah justru boros ning dienggo nglomani wong kuwi ki ora boros. Karena padha karo jenengan iki nglebokke bondo donya ning tabungan akhirat. Padha karo deposito akhirat kono. Wah, sesuk karek ngundhuh ketoke nang donyane kaya terus ra ndek apa-apa kae. Kuwi ming nang donyane asline jenengan iki duwe tabungan akeh banget kae. Nang donyane ra ndek apa-apa, ra apa-apa lho ming ora arep ngopo-ngopo ya. Nang dunyane arep ngopo wong yo ora arep ngopo-ngopo. Ora ndek omah apik ra apa-apa lah ming le turu wedhela kok. Mergo turu dela kok le kudu apik.
Turu iki nek kaya kula mesti jam 2:30 ya ini tangi. Ming turu diri kok le gawe kapiken. Turu diri iki mbok wis tuku lincak wis. Mergo turu dhewe ae tuku lincak. Kuwi rong mesti iso turu. Nek awake sayah tenan ya iso les turu kae. Nek ora sayah kae klisak-klisik. Wes. Nek sayah kaya bengi kula rada sayah masalahe isuk cetha kita ngaji. Nang plesan kuwi rong entek wektune jam 7 wis mlayu pindah ning Beran Madukisma kae. Kamu kok kono jatah ya kudu jam 7, sekor iki jam 7 punjul 5 nika. Wah, le numpak motor 85. Wes, kuwi wis sayang karena tertekan wektune ngaji mriko rampung tengah 09.00. Wis bar kuwi terus mider-mider ora mulih posisi niku golek Indomaret arep tuku etol. Kartu etol iki karena nanti sore saya kudu ngaji nang Ungaran Semarang to. Adi arep tuku kartu etol iki patang Indomaret ra ono sing duwe. Ngantek saya mider-mider niku sikik dhewe nang Indomaret jebukan ra duwe kae ronggon kae terus nang Jalan Parangtritis Sanjing Rafa kae ra duwe terus ngetan grojokan sing gedhe kuwi yo ra duwe. Akhire mutung terus WA ning grup kae sing kagungan kartu etol sinten kula nyilih tak nggone sedina niki ya. Engko tak isenane pulsane. Terus apa ndek sapa kae? Ndek jenengan. Oh ndek Mas Timan iki. Terus tak iseni leren muter-muter golek etol sayang banget terus sido leren terus ming dekem nang lincak. Jan ming dekem ngono ki ngantek ngecas kok aku gitu. Yakin saking saya wis setengah 12 awan ati mak liyo terus bar beduk mejang manten sik kolis kowe ra iso omong aku dadi mumet teh ora omong piye ya angel ra elok-elok lah piye bapakne lara bar operasi donge selange rong copote gandeng kudu nampingi kolis selange copot wong batu ginjal ibune ya lara asam lambung ibune wis bengine niku rekane arep ngabani Gus Mamsat saka ndongane kolis niku mah kolis dhewe istilahnya gegwaduk wong numpak emek gegere bledak lae ngono wae kok ngantek kene iki beset-beset bledak tipe kok disangkut karo wong numpak emek wah ana-ana wae bojone sadurunge kuwi ya mlebu rumah sakit asam lambung. Dadi peran utama mantenan wingi wong 4 ki lara kabeh. Bapakne mbokne tambah kolis karo bojone lah ya judeg lah ngomong arep ngaji apa ya wis wacake kitab wae kamu. Dadi angel banget ora tega ya. Kuwi tak tegar-tegarke. Wah ngomong tak tegar-tegarke jane merbes milih. Aku rampung jam 3 punjul 10 kula kae mulih tekan omah jam 3 punjul 10 kedagikan persiapan wis langsung jam 4 menyang Ungaran ngisi etol sik ning Indomaret Grojogan karena arep munggah tol to, tole kan cetha wetan SGM Prambanan kuwi saiki munggahe. Oh alhamdulillah lah minggu reka-reka lewat ring road lepas Janti jedet ngetan wis bar Janti kae. Transmart mung wetuan wis ora iso mlaku wis pokoke sak tekane. Tekan wetan Prambanan iki kok wetan Candi kae. Tekan meh SGM ini wah ya Robi karo tengah jam punjul riki-rikoi iso munggah tol wis meh
wis adzan maghrib banget. Jadi saya pol itu penyuak munggah tolong 12 110 sebulan. Malah gelis tenika sak jam punjul 10 sekor iku tekan nggone iki. Malah gelis lewat tol mbangane njanti mengetan kuwi. Ya mosok Prambanan Semarang mingkur sak jam punjul 10 menit apa 5 menit. Muliye ya saka kono jam 11 wengi punjul sithik penyak. Munggah tol Mbawen jedhet wayang mulih jedhet terus pokoke wayang. Karo nyetel YouTube Didi Kempot to. Karo bengak-bengok kaya wong kentir kae ben ra urusane. Kalung emas aku ya terus ngene. Kowe lah ngantuk ini ra bengak-bengok. Saya cepet, jam 11 punjul tekan ngomah niku jam 1 kurang sethithik. Tekan ngomah niki lho dadi cepete pol. Dan ngomah niki tata-tata santai dan lain sebagainya. Tengah loro jam loro kae iso mapan ning saya ndekem wae karo ngecas kae wis. Sepenuk kae ana nglitak kono kuwi kok. Kowe nak banget turu nek kesel. Kuwi mengkur butuh turu dela, ngapa dadak bangun omah apik. Omah ngeceh-ceh mbok mbangane nggo bangun omah apik nggo deposit dana. Nggo deposit dana wae aku nang kene ra tek apik apa-apa. Nggo cicilan le anak wedok sesuk plesir ning Semarang. Cicilane 150.000. Wong sesuk Desember arep plesir neng Semarang. Nggo nyaur utang sing wingi arisan PKK ra pasok. Kowe lha kowe iki deposit kok ra dong. Lah neruske simbok e. Iki mung neruske simbok kuwi aku. Dasa wis mah titipi. Pokoknya anggar sing basa akhirat wis ngerti iki jedit wis cementel akhirat. Engko awan jajan aku arepen. Nek petuk salah siji kanca-kanca niki tak bayari. Le jajan nanti Pak, hambung urung tak pikir ya engko karek lambene pengen apa. Urung kepikiran nek saiki wong urung pengen mangan kok. Lah wong sing arep jajan kene sing arani kono. Sate untung kowe Pak sakarep kungkung. Iki ming pikiranku iki pengen jajan santai lenggono karena wingi sak awan wis tertekan kegiatan. Hari ini rada selo kae terus arep ngeslo. Bakar pete enak banget gitu. Ning yo ana kancane ora pete tok. Wangune apa nek kancane pete ngono kuwi. Apa-apa wangun gitu. Bebek goreng yo wangun. Gilo kama qara'a kaya oleh maca sapa hu ing busra sapa Hamzah tu Imam Hamzah wa Asimun lan Imam Asim wal Kasai lan Imam Al Kasai bi ghairi yain utawa bi ghairi ya ilmu takalimi kelawan tanpa nganggo ya mutakalim. Ba'dal alifi sak ba'dane alif al maksurati kang diringkes maksurah
dadi busrane ora nganggo alif mburi dhewe niku lho, alif lemes, alif bengkong ora nganggo kuwi. Sing do ngadep kitab nek ngono kuwi sing iso gatekke, dadi nek sing ora ngadep kitab ora usah mikir, engko ndak ngeceh-ceh pikir. Wong ora ngadep kitab. Waqala ngendika sapa Abu Ali Al-Farisi, Abu Ali Al-Farisi ngendikane wal wajhu utawi wajah utawa bentuk iku ayat jengala yen to gawe utawa iku ayu jengala yen to digawe dibinak majhul ayu jengala ora ayat jengala iku ayu jengala yen to digawe apa al busra lafat busra digawe isman ing jeneng lil bisarati keduwe bisarah. Busra niku didadekke isim ngalam, didadekke jeneng saka kata dasar bisarah. Nek masdar utawa isime utawa kata dasar niku bisarah. Ning terus didadekke isim ngalam, didadekke jeneng terus dadi busra. Nggih. Lah ya kan ngono kuwi to nek ngreka jeneng niku kan ngono kuwi. Nganggo aturan. Fanada mongko undang-undang. Zalika ing mangkono-mangkono lafat busra bisarotan ing bisarah ing rasa bunga linafsihi keduwe awak dhewene wonge. Mula terus bengok nggo napa jenenge dinggo mencurahkan rasa bungae terus ngundang terus bengok ya busra ora ya bisarah aku kok ya ning ya busra diundang nggo awak dhewe ne iso ya niku kaya tafsir awal sing kula aturke ngajeng wau nika nek nggo awak dhewe ne karena oleh bebungah utawa nemokke bebungah bengok ya busra arape nek awake dhewe bejo kemayangan utawa sijine jan ketiban daru iki ngono lah ngopo kok ketiban daru iki lemahe payu sekarang pikirane yo ming ado lemah wah Ka'anahu kaya-kaya sak temene utawi dheweke sing ngomong niku iku yakulu ngomong. Le ngomong ngaten iki ya ayyatuhal busra. Ya ayyatuhal busra hadzal waktu utawi ikilah wektu iku waktu ka wektu ira. Walau kuntalan lamuna ana sapa sira ana iku miman setengah saking golongan wong ya khatibu kang omong sapa wong iki otomatis le ngomong lahu tibat utawa lahu tibtu yekti diomongi sapa ingsun al ana ing wektu saiki ngono kuwi lahu tibtu wala umirtu lan yakti diperintah sapa ingsun bil khuduri kelawan hadir karena weruh bocah ngeten niku pamane niki iki kudu disiratkan nganggo kalimat-kalimat bebungah ya ayat tuhal busra ya arape ning nek jawane jan bejo kepayangan ketiban daru tenan iki waktu iki wis tenan waktu hokiku kuwi bahasane kita iki jan hokiku waktu bejaku sing jenenge wong bejo ki ra kaya-kaya dilalai ora ana udan sadurunge mendung cara kasarane ora ana rasa
ngalamat sruwing apa-apa kowe kok ya ana sing ngobahke ndene, ana sing mrentahke rene la umirtu bil khuduri ngono kuwi. Nek wong bejo ki ya omong ngene walah mau ki ya kok ya ana sing ngobahke ngene Gusti Allah ki. Jebul menyang mengarah nang nggon bejaku nemu bocah. Jan bejaku. Kaya demben kae. Wah iki mbangane nganggur arep turu kok ora iso ngetokke mobil tak guyangne. Ning guyangke nang ngoto gek sesuk sore dienggo nang ngaran kuwi sesuk sore niku sak urunge tak guyangne. Menyang ning ngoto niku teko riko ana mobil siji sing diguyang terus ndek kula diguyang. Karo layah-layah ndelok YouTube nunggule rampung lah kok ana Terios Silver teko jebul Mas Mupit putrane Mbah Lurah Mantan. Karo garwane karo putrane yo nguyangke. Ane kok nggen kula digarap sikik kok dadi kula rampung kula pamit. Jebul sing tukang guyang udah bawa saja. Maksudnya piye iki kok dibawahi maksudnya piye? Aku ya ngono. Saya tidak boleh menerima uang darimu. Lah terus piye sudah sana mancing saja sana. Kan apa loh tukang guyang jan saking apa. Wah, lah wis bejo kemayangan. Lah iki lafadzku terus bejo kemayangan. Nah, aku nganggo Jawa ora kok ya busra. Ora ngono ki lha wingi ro ngaji nggon iki kok ya. Ngeten iki lho nek cara Jawa lah bejo kemayangan. Guyangke bayari yes lumayan. Ngono kuwi ya seneng sih. Seneng nek dibayari iki ya seneng. Sing arang-arang merangguli ya. Arang-arang jajan kene jajan kono ngono ki terus wae kok ora tau petuk kanca ngaji iki. Wah aku yo mbatin. Oh kae semono ki ora jajanan. Ngaji kae semono jebul wonge ora jajanan kabeh. Alah ya Allah kok anu ora ning kiwa tengen kene watir ndak petuk aku. Ngono kuwi lho nek jenengan paham karo jalur sejarah iki le do omong sing rombongan lelungan perjalanan panjang niku ngeten niku dheweke. Waya dulu lan nuduhake ngalah hadza ing atase iki apa qiraatul bagina wacanane ulama bagin ya basroya. Berarti nek ulama bagin malah le maca ya basroya. Ora ya busra malah ya basroya. Bi fathi ya ilmu takalimi kelawan fathah ya mutakalim ya basroya. Hati ana ya mutakalim di fathah. Ba'dal ya'i sak ba'dane ya ngalal idhofati ing atase dadi mudhofileh utawa ing atase susunan mudhofileh ya basroya. Bentuke mudhofileh. Kalu padha ngucap sapa dheweke kabeh karena si Malik bin Za'ra al-Khazangi bengok ya busra ngungak jero sumur ana bocah langsung bengok ya busra. Wah rombongane do kaget. Wong dheke sing kon golek banyu, dheke sing kon dadi penunjuk jalan ngungak sumur kok bengok. Rombongane do kaget. Madza laka ya Malik. Madza ana apa?
laka kedue sira ya maliku he malik ana apa elik ngono nek bahasa kita ngono lho lah piye wong jenenge malik mosok ana apa emak kleru kok nek mak kleru sing wedok iki kok ya jek kamoko sing bengok ngene iki ra ndek mak ya keconangan lho ayo bos diterangke mah nuthuk kene ora mula ya lik kok ya ora ya ana apa lik ngono wah saat itu ya terplenggong-plenggong plenggongan wah ana bocah kok ning jero sumur bengok rombongane yo bengok genti ana apa lik ngono langsung ndelek kae ora dijawab le jawab sesuk-sesuk kok ya lah iki lho kaya saiki sesuk wes panjenengan ngerti sejarah ngono lho pengen sejarah muga-muga kita ketoke ngaji santai ngeten iki dirindani Allah diberkahi Allah dadi celengan ngamal soleh keberkahan sing murakapi nglumeberi perkawis donya perkawis akhirate dipun paringi gampil dipun paringi lancar dipun hasilaken napa ingkang dados maksud lan sejo kita sedaya amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh